Sugeng dalu diajeng Nandasari. Dalu Mas Bayu. Regen tur sanget dalu menika. Nggih. Pagelaran campursari Mahabala. Mahabala pimpinan dari Mas Predi jelasan Mbak Ellen. Selaku ketua panitia. Nggih, luar biasa Mas Bayu. Meniki uluk salam rumiyin nggih kagem sedaya sami rawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, matur sembah nuwun rawuhipun sedaya nggih. Ini juga dalam rangka labuh laut Larung Sembonyo. Larung Sembonyo. Pantai Sini 2026. Paring ditunggu Mas Bayu nggih. Mugi-mugi anggenipun pados ulam menika tansah pinaringan slamet rahayu. Panen iwake kuwatah. Melimpah ruah barokah. Amin. Sedaya masyarakat tansah pinaringan kawilujengan kawedatanan karaharyan, pinaringan rejeki ingkang kathah berkah barokah, tabungane kathah kena kanggo bangun omah, kena kanggo ragat anak sekolah, kena kanggo munggah kaji menyang Mekah. Amin Allahumma amin. Dinanda napa? niki sampun tumipun sasana panggung pagelaran wonten pamundutan salajengipun tembang kangen kapindho. Oh nggih Mas Bayu, sampeyan sampun ditenangani saniki nggih. Nggih. Sumangga campursari Mahabala. Tembang kangen kapindho. Yuk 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 yuk. Oh dan gerimis wayahe
Setengah tembang pembangunan kapindo somon dipun aturaken Mas Bayu. Matur suwun. Sedaya kasani rawuh nggih. Betul, dan tidak mengurangi rasa hormat kita di panggung ini bersama panitia. Nggih. Untuk penyawer boleh-boleh saja, nggih. Nyawernya di bawah oke, nggih. Di krono niki wau nggih bintang tamune dereng munggah. Pun tetap mangke dilayani nggih. Sebangun Nandasari Balik. salah satu sindet idola Tulungagung ingkang melalang buana bersama Kidalang Kodang Ki Rama Sun Gondrong.